Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged sareng-sareng memperingati tahun baru Islam sekaligus mbungahaken sederek-sederek kita ingkang boten lengkap keluarganipun. Mugi-mugi niki nyababi bungahipun Kanjeng Nabi lan mugi-mugi nyababi bungahipun Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kaula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi berkah acara dalu punika kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, alhamdulillah luar biasa saben acara teng Ringin Rejo niki jamaah full penuh luar biasa janan. Kathah ket mulai sing nom sampai tuwek bahkan sampai mulai sing ngonten niki nek kamera piro iki. Oh akeh enten 20 channel YouTube sing ngevlog niki, muga-muga nggo barokah kabeh. Lan muga-muga kehadiranipun majelis taklim Sabilu Taubah niki barokahi ngrejekeni dhateng sedaya masyarakat, khususnya masyarakat wilayah Jawa Timur. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi jamaah ingkang online seluruh dunia, baik sing ning Taiwan, ning Jepang, ning Hong Kong, ning NTT, luar pulau Papua, mugi-mugi sing ningali sedaya angsal berkahipun wulan Muharram. Ya Allah, monggo sakderenge ngaos dibikak sareng-sareng kita zikir la ilaha illallah al malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Bareng-bareng diresapi niki mumpung ning wulan sing berkah, jenengan zikir bareng-bareng tanpa terhitung jumlahnya berapa, insyaallah ngerok rahmati Gusti Allah, nyebabi tumurunipun rahmatipun Allah Ta'ala. Mungkin nalikane eling sira menungso niki diniati ngelingne awake dhewe-dhewe. Sapa ngerti pomo biasane ide enek lupute, enek eleke nalikane nglampahi urip niki gen eling, dielingne lesane dhewe, dielingne omongane dhewe. Dadi engko gen ora tersinggung, gen ora pegel. Ngoten nggih? Kabeh melok muni, nggo sareng-sareng nggo. La ilaha al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah
temenono anggonmu ngaji mumpung durung katekanan mulai kacurung bagi la kang moho koso kelam ora bakal disalini sandangan putih yen wis budal ra bisa rasane wong ning neraka klambang kores kala jengking klambang geni ulang rasane wong ning swarga 70 wita
dari kasur bakut den cawisi La ilaha kitab Quran, kitab mukmin lanang, mukmin wadon, mukmin iku sederek kula. La ilaha Mugi-mugi kita sedaya dipun paringi rezeki ingkang lancar, umur ingkang barokah, lan mugi-mugi benjang dipun takdir manggen wonten swarganipun Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Wonten wulan Muharram niki kula niku sering kegiatan wonten sekitar mriki. Ket mulai mriki pundi Ringin Rejo, ket mulai Selodono, Sambi, Sembarang Kalir sampai Batu Aji sampai pundi Ngancar. Wis kerep ben pokoke ben wulan Muharram iki kerep ning sekitar mriki. Pancen nggih leres, pancen nggih kedahi ngoten niku. Keranten punapa wulan Muharram niki mlebet minha arbaatun hurum, mlebu 4 wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Artinya ketika kita itu melakukan kegiatan yang positif, amal soleh, amal ingkang sae dalam bentuk apapun itu, kuatah amal soleh niku ora mung ngaji tok, ora mung sholawatan tok, ora mung jamaah tok, bekti karo wong tuane niku ya amal soleh, ndongakne wong tuane niku nggih amal soleh, gati karo keluarga niku nggih amal soleh.
ngrapyaki tangga niku nggih amal soleh, nulungi wong kesusahan niku nggih amal soleh, ngindangi wong lara niku nggih amal soleh. Ketika seseorang niku saged nglampahi kados ingkang kula aturaken niku wau, dawuhipun sebagian ulama, wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Berarti wong kuwi mang nglakoni ketaatan dhateng Gusti Allah, keranten amal-amal niku wau nggih perintahe Gusti Allah. Pripun nek tiyang niku nglakoni ketaatan, ganjarane kuwatah sanget. Keranten dilalah nglakoni amal saleh niki wau ketepatan karo wulan sing Muharram, wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Termasuk malih amal saleh nggih kados ngeten niki, kumpul bareng-bareng ngenekne acara santunan anak yatim, bungahne adik-adike awake dhewe tanpa menyakiti hati mereka. Dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza bakal yatim ihtazal ars. Nalikane anak yatim niki wau nangis, anak yatim niki wau susah, anak yatim niki wau keronto-keronto, ihtazal ars, arse Gusti Allah niku herek. Mulakno pirang-pirang tiang rumiyin niku niteni, aja sok-sok awake dhewe iki nyengek bocah yatim, aja sok-sok awake dhewe iki mangan bondone bocah yatim, aja sok-sok awake dhewe iki mangan hake bocah yatim. Bahkan nek wulan Muharram ngeten niki sampai diarani Idul Yatama, hari rayanya anak yatim. Krana musala kono, majelis kono ngenekne santunan anak yatim. Wong-wong sing duwe rejeki rada luwih, wong sing sugih-sugih, wong sing duwe-duwe utawa ora sugih ning yoloman niki ya kathah. Lah akhire malih ngenekne santunan sampai diarani bulan Muharram niki adalah Idul Yatama, hari rayane bocah yatim. Mantun niku lare yatim niki nek sampai dicengek bahayane napa to Gus? Nek sampai kula niki khilaf, lare yatim kok mari mubeng bulan Muharram ngeten niku entuk dhuwit puluhan juta atau bahkan ratusan juta. Dilalah nek wong ngakali, wis iki diubengne santunan kono teko, santunan kono teko. Dilalah enek wong rada gregetne ngono. Ora tek mikir, penting pikire hasil. Niki bahayane napa to Gus nek sampai ngoten niku. Dawuhipun Kanjeng Nabi kan Gusti Allah niki langsung merintah malaikat Jibril. Ya Jibril, wasi'in nar liman abkahu. Jibril, jembarno lawang surga, bukaan meblak-meblak kangge wong kuwi lho sing nyengek bocah yatim iki lho, sing garai bocah yatim longso kuwi lho. Tapi nek suwalike, nek wong kuwi garai bunga, wulan Muharram ini ya gelem nyisihne bondone, gelem nukokne alat-alat tulis, atau bahkan malah ora trimakno Muharram, seumur hidupnya kuwi mang lho karo ngopeni bocah yatim. Jadi yo di sekolahne, yo di bungahne. Nah, bahkan enek salah satu kiai niku
memiliki wadifah, memiliki rutinitas yaitu adalah ngopeni bocah yatim. Masya Allah, sampai wong ini ku dilancar nih, sembarang kalire dilancar nih. Krana napa? Hobine niku wau nyekolahne bocah yatim. Sampai nggih kaya pondok pesantren bagi siapapun pokoknya sing kekurangan keluargane niki wau dilebokne pondok mriku gratis. Diupeni kali kiai tersebut. Masya Allah, berkah luar biasa. Ternyata tenan kok sampai cah yatim niki wau bunga. Dawuhipun Kanjeng Nabi wawasiil jannah liman adhakahu. Gusti Allah langsung ngutus malaikat Jibril. Hei Jibril, wawasiil jannah liman adhakahu. Dan bukaan kuwi lawang surga meblak-meblak. Bukaan sing ngombo kanggene wong sing bungahne bocah yatim. Bahkan miturut riwayat Kanjeng Nabi niku sampai dawuh ngeten. Ana wa kafil yatim fil jannah. Aku karo wong sing memelihara utawa sing ngopeni bocah yatim kuwi bakal ning surga. Bareng jejer karo wong kuwi. Wa asyara bisababati wal wusta. Karo Kanjeng Nabi diibaratne jari telunjuk karo jari tengah. Wa farraja bainahuma, harus Kanjeng Nabi benggangni titik ngeten. Dadi kok tangan ngeten niki loro ngeten dibenggangni titik. Artine cowedeg banget. Aku karo wong sing ngopeni bocah yatim sok bakal jejer. Lah napa Kanjeng Nabi kok sampai matur ngoten niku dan saking ternyata Kanjeng Nabi piyambak niku nggih yatim. Dadi Kanjeng Nabi yo ngrasakne wong ki nek keluargane ora lengkap terus mari kuwi kok dibahagiakne wong liya niku pripun? Rasane niku pripun? Lah Kanjeng Nabi sampai matur ngoten niku. Masya Allah, mulakno kula yakin wong-wong sing gati, sing gelem nyengkuyung acara dalu punika, sing gelem nyantuni bocah yatim. Apa neh nyantuni sing paling apik ya ngono kuwi. Ora kudu ndelok duwite kuwi mang bener-bener diwehne apa ora. Ya ndelok ya ora apa-apa. Ning nek iso aja sampe yatiman kuwi mang dingge tontonan. Beberapa waktu yang lalu dik wingi sonten kula nggih ngenteni santunan. Tapi mboten kula unggahne ning dhuwur panggung. Nggih mboten dipanggil. Pripun carane gen marem gen yo cethuk arek-arek niki wau pripun? Ya ngoten niku kula undang teng griya. Cowopaki panganan sing akeh, jajan sing akeh. Alhamdulillah. Malam Selasa ndik wingi sore jam 3 niku terkumpul damel santunan anak yatim padahal niku mulai malam Jumat ndik wingi. Garangan-garangan kula info. Malam Jumat yo iki duwite komplongane nggih santunan anak yatim sesuk Senin. Nggih Gus. Selama 3 hari niku moro-moro dhuwit barokahe lare-lare sing kekurangan keluargane niki wau Masya Allah 120 juta. Ning yo ora usah dimereni, kowe pengen wong tuamu ilang. Lah, engko meri popo enak kuwi ngono. Penak piye wong kekurangan kok iya to? Lah, piye carane generan longso? Diwingi kula tuwekane MC kondang. MC Pak Panji niki sing biasane MC Sabilu Toba. Akhire tak tekakne Mas Niko Kim. Akhirnya wis guyon dudoi sulap wis bahagiane kabeh seneng nih.
Senengne mari kuwi sowangoni wis amplope dobel-dobel kok PLN keng pundi-pundi ketua Pajero keng pundi wis kuwathah jajan-jajane nggih kuwathah sampe sing ngedumne milik ora usah milik aku ya ngono iki enek sing kurang lha Gus pripun carane niku jenengan gen bocah yatim niku mboten longso. Ya niku jak goyon. Kula blas ning ngarepe bocah-bocah niku ora bahas kula. Ya ora enek tulisane acara santunan anak yatim mboten enten. Ning ngarepe bocah-bocah kuwi kula matur, "Nyapa kok Gus Idam ngundang sampean teng mriki krana Gus Idam memang njaluk data Pak Lurah-lurahe sampean kan rong desa niku sing kula klumpukne." Data anak-anak terbaik, terpintar, paling bekti karo wong tuane, paling sregep sekolahe. Guyu kabeh. Terus niki cita-citane Gus Idam nek sampean panggah bertahan bekti karo wong tua, panggah bertahan sregep sekolah, bertahan sregep ngaji tahun ngarep muga-muga sak wonge entuk sekupi sita. Amin ngono. Diundang neh ngono. Wis wonge akhire marem kabeh wis mulih foto bareng Gus Idam wis bungah. Lah biasane dalam suatu tempat iki santunan beda cerita. Niate bungahne tibakno mulih malah susah kabeh. Gitu dan mulai nangis bapak ning ndi Bu, bapak ning ndi Bu, aku golekno bapak neh Bu. Wah. Bapake repot akhire wis kiyaine sambati Gus, jan rabi kula Gus. Niki anak-anak njaluk bapak anyar, rupane kaya Gus Idam. Oke renek eneke Gus Jalal. Wis pakakne Gus Jalal. Mabengi ya teko Irene Gia. Wayah ngono Irene Gia iki saiki menjumblu lagi akhirnya golek jamaah ST ya Irene Gia iki penyanyi dangdut. Lah kok Gus Jalal ngwacung dhisik. Malah ngwacung dhisik. Tujokno ra didoi lato-latone. Doi latu-latune iso mumet kono. Lah girap-girap. Iso rasir rapi. Ini apa kok ada sukle ini lah. Mulakno alhamdulillah ya Allah bejo-bejone panjenengan bocah-bocah sing wong tuane jek utuh sik iso nunggoni panjenengan gak usah kok coba gak usah digodha unta wong tuwa niku ya Allah penting sehat syukur-syukur menangi jenengan sukses syukur-syukur menangi jenengan iki tobat sregep ngibadah dateng Gusti Allah. Karena sama sekali di dunia ini tidak ada satupun orang tua yang ingin melihat anaknya menjadi ahli maksiat. Na'udzubillah min dalik. Krasane anak iki barang wong tua wis gak enek. Nek wis gak enek barang krasa. Oh, akhire rasane kaya ngene. Oh, gak ditunggoni kaya ngene. Kula muni ngeten iki kula ngalami. Ngalami kene yatim senior. Lah, kene yatim senior. Dadi kula ngalami. Oh, ya Allah. Kula iki kadang kerep bengi ngangen-ngangen, ya Allah, ngene iki ndahne yo. Saiki kancaku ngaji wis akeh, puluhan ewu ndahne yo. Nek bapak kula niku mirsani. Nyapa bapakku biyen jek sehat aku malah dolanan montor, mumbul-mumbul.
Nyapa biyen bapakku sehat kuwi lho ya Allah, salatku ngrangkep-ngrangkep. Kelingan kula riyen jek cilik ngono ya Allah, bapak niku mesti ngeten abah kula niku. Dam, mosok alumni ploso kaya kowe iki. Kula kan alumni ploso, pondok ploso Mojo Kediri sing Benjing Hall. Lah kula niku dikoteni karo abah kula riyen. Dadi cara kowe paling kaya dilokne bapakmu lho. Mosok jamaah ST nyel kaya ngene, pagendaan ngalor ngidul le ngono. Bocah teko. Lah kula riyen ya ngono, dilokne kali abah kula. Kelingan audian. Apa alumni ploso diwarai turu kaya kowe ngono kuwi aku ngisi ningah iki. Putune yai-yaimu cepoten lho daripada isin nyawang kowe yai-yaimu. Wah aku malah gek isin. Kok terus aku mbiyen mek ngangen ya Allah muga-muga iso bungahne guru-guruku, bungahne wong tuaku. Lah dilalah. Abah kula niku seto jamaah kula niku tasik 150. Jadi mboten ngertos tiyang sakmenten kathahe. Mulane kadang iki kula nangis-nangis karepe dhewe. Kadang kuwi ora kok kira ndelok Korea kaya kowe. Nangis dhewe kok kira ndelok Korea kaya awakmu. Nek kowe kan nangis-nangis dhewe ngono karo ndelok Kim Jong Un, Pak Jisung apa sapa ngono. Iya toh. Nek ra ono mak-mak kadang nangis-nangis dhewe ndelok Margono kuwi. Lah. Ya Allah Mbah no bane pecah ono kere nangis. Barang renek sing nulungi malah guyu. Ngono. Lah, aku mbiyen wis ngono kuwi, mulakno sampean kuwi ngono. Nek iso kowe iki ben mulih ya ngono. Pak, niki lho. Bu, niki lho. Wau ngaji kali Gus Ikdam diterangne babakan niki nyantuni anak yatim. Terus langkahmu piye le? Langkah kula niki kula kok pengen nyelengi mengke nek nglumpuk kena nggih nulung sederek-sederek ingkang yatim, ingkang keluargane mboten lengkap. Aja malah kok goleki enek yatim wedok ayu ngono mah diincim. Lah baru dilarani. Mari kuwi mek dipocar-pacar ra dirabi. Bocahe teko. Lah teko kabeh. Mulakno ngono kuwi dibungahne wong tuane dibungahne. Wis tok sak bethik-bethike wong tua mesti marem. Siapapun itu orang tua pasti marem, pasti bahagia ketika dikasih kabar anaknya itu menjadi orang yang baik. Dan baik-baik saja. Mesti bunga. Lah nek jenengan gelem birrul walidain, gelem bungahne wong tuane panjenengan, baik itu yang sudah tidak ada maupun yang masih ada, jenengan bakal entuk ridhone Gusti Allah. Lah ketika Allah itu ridho Ridhollahi fi ridho walidain. Ketika Gusti Allah niki ridho dengan kehidupane panjenengan, langkah hidupe panjenengan niku semakin mudah. Kowe dodolan yo penak, kowe nyambut gawe wong yo penak, kowe nandur-nandurmu yo penak, kowe dadi pejabat kuwi langkahmu yo penak. Apa-apa penak dekengmu pusat. Longge banyak orang sukses walaupun tidak anak orang kaya, bukan anak pejabat tinggi, bukan anak konglomerat, bukan anak darah biru. Ini sukses karena hasil bekti dari orang tua. Hasil taat kepada orang tua. Banyak anak sukses, banyak orang sukses karena birrul walidain, karena membahagiakan orang tua,
Mulailah dari hal yang sederhana, minimal tidak membentak mereka ketika mereka minta tolong. Minimal tidak berkata kasar kepada mereka. Lho Gus, tapi kula niki wis tuwek, kula sakniki ya dadi wong tuwek, napa kula niku wajib bekti karo wong tuwa? Wajib. Sampai akhir hayatmu wajib bekti karo wong tuwamu. Kowe kudu ndongakne. Lho Gus, kula niku pun mboten gadah wong tuwa. Mbah-mbah kula niku pun ninggal kabeh, pun sedo sedaya, kula kedahe pripun? Semisal saumuran kaya Mas Jalal ngene iki. Pripun carane bekti karo wong tuwa? Tasodak ala mautak. Sedekah ing ngatasi wong sing wis ninggal kuwi mang. Sedekahlah diperuntukkan kepada orang yang sudah meninggal itu tadi. Jadi jenengan metri nyelameti utawa kaya pendaan apa kaya tahlilan. Lah, doanya itu diperuntukkan kepada orang tua kita. Banyak orang yang gagal, banyak orang yang patah semangat, sebenarnya hanya kurang satu langkah. Dia itu mau atau tidak mendoakan orang tuanya. Tapi dia itu malah mencoba hal-hal yang sulit-sulit, yang semakin sulit, sing malah nyerimpeti uripe. Padahal cara mek gur kurang sak langkah, ndongakne wong tuane tok, nyelameti wong tuane tok penak kabeh. Beberapa waktu Gus Idam ketemu dengan orang kaya. Cerita, Gus, saya ini kaya. Hasil saya 1 bulan itu berapa? Segini. Kelasnya ora puluhan juta, bukan ratusan juta, MM-an. Tapi ini ada sesuatu yang menurut saya itu mengganjal. Jadi kok kaya ora patek lancar ngoten lho. Urip kula niki kok kaya enek sing nyrimpeti niku. Dhuwit tekone penak, tapi kok ayeme kok ora patek enek. Padahal saya jariah sudah. Saya sedekah sudah. Bahkan istri saya juga tidak satu, sudah. Lho tenanan niku. Tapi kok iki nyapa operator malah amin. Sitok erong kelakon. Cah mburi lah. Sitok erong kelakon amin. Emang kacukmu ngepang. Hup. Lho kok malah irene kia piye to iki. Lah akhirnya nopo ternyata. Sik tak takoni, jenengan tahu ora ziarah ning makome wong tuamu. Beh, lah niku Gus. Niki sampai pun 2 tahun kula lali pase pundi. Nah. Teng daleme jenengan nate mboten tahlilan ngundang tangga teparo ndongakne tiyang sepahe panjenengan. Aduh, lah niku bojo nomor 1 nggih lali, bojo nomor 2 kelon los. Lah. Lali kabeh ternyata dan layak. Lah niku coba kumpulkan tetangga minimal 40 orang atau berapa atau lebih bagus, satu desa juga bagus. Istri-istri itu suruh masak. Tetangga yang pintar masak diundang. Nanti panggil kiai lingkungan atau siapa yang ngajatkan itu. Diperuntukkan untuk orang tua panjenengan. Catat nama-namanya. Nanti yang mimpin tahlil itu biar kiai-kiai lingkungan panjenengan. Oh gitu ya Gus. Oke, siap. Gang pirang dino. Ngabari Gus, tadi malam sudah. Oh iya, tapi kok belum kerasa apa-apa. Wah, dia nggak spontan seperti itu, Ferguson. Apa yang ngono.
Wes akhirnya gang seminggu moro-moro ngabari, Gus Masya Allah hawane kok enak. Dalam setiap langkah kula niku dilalah dipermudah. Rumah ini loh Gus, suasananya kok beda. Istri itu loh Gus, ya Allah, entah itu yang nomor 3, nomor 2, nomor 1, angger cetuk melecurai, mecucuai. Niki po hawane dangan kabeh. Anak niku lho Gus, mamane di sekolah ning luar negeri gak tau telepon. Wis kabeh hawane penak, karyawan-karyawane biasane mengundang pisuan. Niki ya Allah kok penak kabeh ditata ya Allah. Lah itu loh, ini barokah jenengan tasaddaq ala mautak. Jangan sampai kita itu sudah sukses, segala sesuatunya sudah lancar, kita lupa mendoakan, bahkan lupa sedekah terhadap leluhur-leluhur kita. Gimana caranya sedekah? Ya itu tadi, ngekei panganan tonggo teparo, hajate dihajatne tinggi, babai ID sing sampun sedo. Paham nggih? Biasane kan wong-wonge mikir, lah bekti karo wong tua, nek wong tuane srenek terus piye carane? Lah niku lho, tanglet kiai-kiai kampung, tanggi-tanggi tepali panjenengan, jenengan duwe rejeki kok aja pelit-pelit. Mulane bocah kuwi nek wis pinter nyambut gawe kok wong tua iki wis sepuh ning omah ae. Aja kowe panggah njauk sangu ae genti kowe nyangoni. Kuwi lho bekti ngono kuwi. Lho nggih. Kula niku kula rasakne, kula kan bebas. Putri kantun setunggal Mbah Putri kula temantenan. Kula niku ngrasakne angger ben panggih Mbah Putri kula niku gek kok lali ra nggo sangu ngoten lho. Iki peh getun kok kliwat. Krana ben mari kula niku nyangoni Mbah Putri kula, masyaallah. Mulih angger salam iki wong ngamplopi plek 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 plek. Dadi salam sak salam iki ngrenjel kabeh. Ijole puluhan juta. Tapi nek kula niki wau kok cethuk Mbah Putri kula iya sampe raloman. Lali ranggota ora lali rasangu. Weh cethuki panggah kaya Gus Jalal. Alus kabeh srut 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 srut. Weh cethuk iki neh aku ya ngono. Panggah mambu dulur ngene iki. Masyaallah, mulakno sing luman. Ngoten lho nggih. Tasaddaq ala mautak, nek jenengan gelem sedekah dhateng tiyang ingkang sampun sedo, fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala akan menyuruh para malaikatnya. Malaikat khusus diceluk ditimbali Gusti Allah. Malaikat yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Gawa neng sedekahe wong iki, slametane wong iki mang ning wong sing wis sedo kuwi mang. Ngoten lho. Dadi semisal Gus Jalal niki wong ngetokne dhuwit 10 juta. Diwujudne berkat sembarang kalir beras memang dimasak gitu dihajatne kalih sing tukang ngajatne kiai-kiaine niku wau mantun niku dihajatne damel Mbah Gus Jalal niki malaikat langsung merintah fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Sedekah kuwi mang digawa ning Mbah Gus Jalal sing nggawa malaikat.
Udu kok Grab. Kok kira Grab, berarti Grab ngeterne kuburan. Mboten ngoten. Kuwawa. Lho niki dawuh Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali niki tenanan niki. Mboten ngapusi niki. Dawuh Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali. Mantun niku nek wis teka wong sing ninggal niku wau, apa yang terjadi? Fayafrahuna biha asyadda makanu yafrahuna fid dunya. Marme sing wong wis ninggal sing entuk kiriman donga, kiriman sedekah niku ya Allah ngalah-ngalahi nalikane urip ning dunya marem banget, bunga banget. Wayakuluna mantun niku tiyang ingkang sampun sedo niki wau ndongakne dateng tiyang sing ngirimi sedekahan, ngirimi donga niki wau. Ndongakne genti saking mareme ndongakne, balese kan donga. Kok nek sampe balese SMS ngono jan biyo mumet. Moro-moro kono bales WA ngono, posisi kancane kene bos ngono. Kowe malah budrek to. Lah, akhire balesine Dungane piye? Allahumma ghfir liman nawwara qabrona. Ya Allah Gusti, jenengan ngapura tiang-tiang ingkang sampun madangi kubur kula niki ya Allah. Dongakne tenan. Wa basyirhu bil jannah, jenengan bungahaken tiang-tiang niku dengan surgane panjenengan ya Allah. Kama basyarona biha, kaya dene wong-wong kuwi mang wis bungahne aku. Mila ya Allah, wong sing sregep ndongakne wong tuane, insyaallah wong tuane ya sregep ndongakne. Wong sing sregep ziarah wali ndongakne Mbah Wali ya ndonga lantaran beliau-beliau insyaallah Mbah Wali yo ngamin-ngamini. Mila ya Allah, wis pancen rutinitas NU iki wis pas. Ning kono ya sregep tahlilan, karo ngenteni acara ya tahlilan ndongakne mbah-mbahake dhewe nggih to. Mantun niku engko kadang selapan pisan ziarah, enek wali Kenceng, enek wali Jatim, enek wali Jateng, enek wali Songo. Terakhir wali murid. Wonge teko. Lah, wis niki pun pas. Lah nek wulan Muharram niki sing paling cocok nggih ngeten niki. Ana wong alim di silaturahmini, enek info pengajian hadir, ana info selawatan hadir. Teko ngomah, yo amaliah-amaliah sing cocok wulan Muharram, celaan nggih celak. Ning yo ora usah berlebihan. Nggih celak engko teko utek. Wonge teko. Dadi nggih celak ya sedengan ae, aja berlebihan teko utek, ya aja berlebihan ning ngesor kene, engko dikira mumun. Pocong kae. Lah. Wis biasae nggih celak. Ra ono silaturahmi, enek wong lara ya diendangi. Wah, ganjarane kathah. Duwe-duwe ya sedekah. Pun ngoten niku. Kula nyuwun tulung niki krana akeh sing sedekah dhuwit 2.000-an. Pomo niki nyuwun tulung kono ki digekne dalan jenengan rada biyak titik nomor saged Bu. Cobi didamelne cah cilik-cilik gene entuk sangu tapi sik cah cilik aja maju sik gen digekne dalan Pak Banser sik sak balike. Mengke nek mancet kesuwen.
Lare alit-alit gini untuk berkah bulan Muharram ngoten nggih. Sik dalane sik kodi ngapunten nyuwun sewu nggih Bu nggih. Bungahne lare alit kedap mawon. Nggih, tenang. Nggih, kedap sik. Lare alit aja maju sik. Kedap Mas, kedap Mas. Mesakne Pak Banser. Kabel-kabel gen ditata sik. Sampai jalan keluarnya sekalian, Pak. Ditata. Nggih. Nggih, kerak kedap. Wah ya Allah, muga-muga Yayasan Pendidikan Islam Ar-Ridho niki tambah barokah. Santrine tambah kathah. Nggih. Nggih, kedap kok majurin, ampun majurin pun to. Kebagian tenang. Duh, jalan keluare dereng kok jalan keluare mandek niku mengke. Pundi keluare teng pundi? Niku nek majune tok to, Pak. Keluare dereng. Keluare dereng keluare. Mas Andi, keluarnya belum. Mancet niku mengke. Nah. Lho mboten saged diarahne tok mboten saged dibuka kan sakniki dibuka. Nah, langkai tiang lho mengke. Pun saneke ayo. Nah, dibuka pisan Pak, nyuwun tulung Pak. Damel dalane keluar lare alit Pak. Nggih, njen buka. Maju Mas. Lah njen maju. Lah maksude ngoten maksud kula. Lah niku jenenge ge dalan. Lah mengke nek dalane mangkat tok gampang. Medale monggo dibuka. Nyan manut Bu. Ngapunten nggih, nyan manut Pak Banser nyuwun sewu. Mesakne lare alit nggih. Kersane saged medal. Nggih, barang jenengan kersane mboten diles-iles. Nggih, kedap. Nggih. Alhamdulillah manut kabeh jamaahe penak nggih. Yen buka Bu, kersane mboten jubel Bu. Mandeg jegrek niku mengke. Kathah tenan. Niki enten ndi Mang duwite sing sedakuan Mang? Sing 2000-an Mang. Mboten kresek Mang lho. Kresek mau lho. Lah niku ampun disisihne. Mriki kabeh. Nah. Yes. Ya Allah. Wakeh ya. Bokongku ambek keder-keder. Lah kene ning dhuwur sono. Wah, keder-keder dan bleng. Jane duwite isih ora kuat tapi aku ya. Oh, lantu-lantune keder gundul. Iki yo nganyel. Lah yo der. Cah cilik-cilik nek pomo pas ngedumi sangu ngoten niku nek ning ngarep son kupinge ditutupi mboten napa nggih. Ngeman po ST nyel Gus ya. Anu apa jenenge mengke khawatire mboten kiat. Sing cilik niku lho, cilik banget. Lah aku masalah sing tuweke ya sak jam ngono ya. Bindeng kok saiki. Urung kulino ndelok karnaval, bener. Kuwi iki anjen ya atalal. Tapi ya bener ya. Ora kulino ndelok karnaval paling ya aku ya. Heeh. Buat dikulinakne ae.
Lah nek karnaval luwih gedhi-gedhine ya. Lah iya iso orek-orek. Jan tenan lho ning dhuwur sajadah ora rasane yo kaya fitness. Bokong. Latur-latur urip gundulmu kuwi. Niki sing griyane tebih pundi niki? Nganjuk. Sik. Lanang apa cewek sik iki? Nek gujalan ya cewek, lanang sik. Pak Biabang pundi Mas? Gamping Rejo ada. Nek kae kaos sapi nutup ngendi Le, Mas? Unir Blitar. Unir kono tanggoku. Ya wis, Unir ra tau entuk sangu disangoni Kunir. Kok kirang mandap. Luwara ngene. Iki mikir tae spasi ya kene. Oh ya wis. Oke. Ya Kunir. Oh Malang. Oh, mari iki enek sing Tegal, Mbok. Persiapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumahnya mana, Mas? Kunir. Kunir, Kecamatan Wonodadi. Kabupaten Blitar. mriki kabupatene Kediri. Ya Kunir ning Ringin Rejo lumayan. Karena Kunir an tanggoku kono. Nggih. Paling tebih ngetutne kula teng pundi, Mas? Tenggalek. Galeke Kamulan. teng Kamulan. Nggih. Oh, sampean ST nyel wis suwi. Tampun. Pinten taun? Setunggal tahun. Nggih. Biasane berarti omahe Kunir nek ning markas ya teko no. Nggih, Gus. Dinten. Bendina dugi. Ben rutinan malam Selasa arep malam Jumat. Sing disenengi apa, Mas? Nggih. Kan. Selawatane. Sulatane. Vokal idolane sapa? Mas Danu. Tepuk tangan Wadainu Payune. Ya namine sinten, Mas? Kancil. Oke, Kancil menyukai Mas Danu. Selawatane Mas Danu sing paling kok senengi apa sing apa? Cil? Lontong tahu. Lontong tahu. Anu piye? Nggih. Wah ya wis, wiko iya ya, lontong tahu ya. Wi kok sidah iki ya. Kok sidan wi. Ya wis, engko mari kuwi lontong tahu, lontong sate. Lontonge Margono ndang di sate ngono lho. Oke, Cel, ya wis, tanggoku sangoni 100.000. Suwun, Gus. Sami-sami, Cel. Nggih. Muga-muga ngajine istiqomah ya. Nggih. Mending hadir teng plaza. Oke, call ya. Nggih. Siap. Alon-alon, Cil, nek mulih alon-alon nggih. Nggih. Ora usah banter-banter. Nggih, Gus. Ya, nggih pun. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum. Lah nek kowe langsung waalaikumsalam aku kok bagai apa? Bingung kancane jawab. Ya wis ngono aja. Niki pehno malah dolanan HP. Ah, wis 100.000, Cil. Nggih. Tegal mana Tegal? Coba Tegal dulu. Tadi ada jamaah dari Tegal. Iki piye nek ning kono nek nyuting tapi.
KTP. Tegal tenan ora iso syuting ora ning kene. Feedback ora ning kono. Wis ning kene wis. Ah ngadeg oke. Lah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rumahnya mana? Rumahnya Tegal, Gus. Tegal, Jawa. Jawa Tengah. Berangkat dari Tegal berapa hari yang lalu? Senin Sonten. Malam Selasa. Oh, malam Selasa berangkat. Iya. Naik Mobilan. berapa orang? Kulo saking Tegal piyambak terus COD kali rencang-rencang teng Solo. COD apa, Win? COD ketemuan, Gus. Mrikine sareng-sareng tiang sekawan. Sama orang Solo. Sekali tiang Jogja setunggal, Purworejo setunggal, Magelang setunggal. Naik apa mobil. Nggih. Yang bawa mobil jenengan berarti Nggih kula piyambak. dari Tegal. Senggel, Gus. Akhirnya sak mobil piro isine Gur sekawan. sampai sini. Alhamdulillah tekan. Ini nyampe sini jam berapa? Wow, jam sedoso, Gus, setengah sedoso. Setengah sedoso langsung jujuk teng mriki. Wow, teng wingking mriko, Gus. Wah, pun pesimis miko, Gus. Terus Walah kok rame pol, mulai. Lah terus mriki muter teng wingking tenging sore kandang wedhus sapi kono, Gus. nggih, Tenan niku, Gus. nggih. Namanya siapa kamu? Ahmad Asif. Panggilannya Asif. Asik. Kulo DM jenengan tapi mboten dibales ya, Gus. Wakeh lho sing WA aku iki. Kulo taken Gus niku utang Kediri leres boten badhe mriku nek saestu Pancen tujuanmu mek ngaji iki tok. ngaji mriki. Niki langsung mari niki langsung wangsul. Mulai ning Tegal. Nggih. Loh, nyapa kok ada toko Tegal langsung ngojet pengen Lah kalau pengajian. kulo Facebookan, IG-nan, videone guru sampean Gus. Bah, Terus sing dadekne awak tertarik pengen rene piye? pengajiane kepenak dirungokne Ki Adem. Kulo teng wingking guya-guyu. Sampean ngapak iso berarti. Oh, bisa, Gus. Temenan bisa, Gus. Oh, nek aku omong jawaban bahasa ngapak njajal. Oke. Heeh. Ora ngapak, ora kepenak. Sik tak takoni kuwi. Sing dadekne awakmu tertarik kan yo Tegal kene berapa jam toh? Nek langsungan ki 8. punjul, Gus. Meh sedoso. Lah sing kok direwangi gelem direwangi apa ya? Yo kok Yang memaksakan. yang memaksakan kamu ke sini lho, rasa sing piye kuwi? Ya pengen ngaji sareng Gus Idam nyuwun barokah Gus Idam. Pengen ketemu no. Nggih. Lah iki mang kok iso mlebu liwat kene piye iki? Oh, wau teng wingking tiang panitia sanjang saking pundi Mas? Tegal ayo melo aku terus mlebu rene. Wong pusat to. Enek wong jero. Yo iya no Gus. Ora ngono yo neng mburi kono. Dekengan pusat to, Gus. Los. Terus piye perasaanmu iso teko ning tengah-tengah Sabilul Tobah iki piye? Ya alhamdulillah bersyukur saged teng ajeng teng mriki saged kepanggih. Ngapa no bahasamu? Ya alhamdulillah bisa anjuk nang ngarep Gus. Senang Terus bisa ketemu Gus Idam langsung. piye rasane? Seneng, Bos. Pol. Tibakno piye Keder komentarmu? iki, Gus. Nggih. Mamane biasane ndelok ning TikTok, ning YouTube, saiki ndelok asline piye? Yo ganteng. Aku umpama wedok gelem dirabi, Gus.
Tenan. Tapi umpama awak wedok aku yo gah. Priben sip. Primen. Menapa, Lah, Gus? kancamu ning ndi? Niki saking Purworejo Pak Ali Wafa. Pak Ali Bapak. Nggih. Oke, Niki siap. Mas Fajar. Kamu niki. pertama kali ya sip ke sini. Niki. Kok enggak pas rutinan ning pondok ae? Wah, wektune Gus. Gak enek. Niki wau direncana dinten napa Mas Wafa? Jumat. Jumat kula ndelok status WA lho. Kok Pak Ali Wafa statusnya Gus Ikdam tak WA. Pak, Rono ayo neng Blitar. Ayo gas kapan? Ayo ngatur-atur sik. Lah terus buka IG-ne Gus Ikdam ana jadwale 1 bulan niku Juli. Heeh. Lah terus tanggal 25 teng mriki langsung Gas. gas no tanpa pikir panjang. Cara iki mang aku ra teko ngono kecewa no. Wah, moro Blitar wis tekan kene yo Blitar tak gedor-gedor Gus. Gus. Wah. Omah aku arep kok drop. Lah iya no Piye ya, Gus. Jal? Gus piye? Mungkin wong papat to Gus. Wane Gus. Gus, budal lo Gus. Iki jamaah model piye? Jamaah apa ki Gus? Lah yo mbok. Ayo ra roh. Ya iki 5.000-an iki karo tak tambahi. Berarti sangmu 200.000. Nggih, matur suwun. Jane 200.000 iki engko sing 5.000-an kena iki ngopi-ngopi iki. Nggih. Ya toh. Siap. Enek bingkisan akeh lali iki mang ra tak kei. Nyuwun skincare Gus nggih yangku Gus. Alah. Kowe kok yo ngerti nek aku duwe skincare. Oh, nang video kan ngono kuwi dikai skincare. Wis, wah sarung Wadimor. Wah, masuk. Wah, akeh. Karena kamu rumahnya berempat ya kamu. Nggih, Gus. Sekawan. Niku nggih sarung nggih. Wah, niku skincare niku. Wah, lengkap lho ya. Wah, ya. Kowe ngene ya. Sarunge loro. Nggih. Nggih, sarunge loro. Terus Gus. Niku kudung. Dadi engko gen pilihan kowe engko rayaan cah papat. Iki nggih aku ngono. Arep nggih bojomu. Wah, niku kudung. Imang sarunge mbuh kok mes sapa Imang iki kok OZ kudung. Oh, Oza. OZ iki lho tulisane. Apa nek waca iki? Oz kudung. Ozi. Oza piye Mas iki ora enek ane iki lho. Ngengkel Oza. Kacamatamu cepotan. Iki lho OZ lho, Cah. Apa to? Ozzy. Yes, manut kuwi lho. Ozzy, dari Ozzy. Wah, ya wis ngene, sarunge loro, kudunge loro. Krana kowe Tegal. Nggih. Terus iki duwite 200.000. Kurang kondang piye? Engko tapi kancamu kek ana lho. Gini ki wonten teng mriki. Kowe engko milih ya, kowe milih kudung apa milih sempak apa milih apa kuwi pilihan. Oh niki pun kathah niki Gus. Matur suwun. Ya wis. Oh damel tambah niki napa mengke. Wah sak niki mawon. Wah krana adoh. Dari siapa ini? Wah Oza kudung nambahi duit. Kok Tegal kena ngonggi tuku bensin. Wah 500.000. Matur suwun. Kok bensinnya aman lho ya. Kok ditarik neh karo Asim. Wonten Gus. Piyambak. Minggu ning rest area wae ngopi karo kemplelet ngene. Bul. Kudunge Oza kok nggih. Hai. Wis dadi wong kemaki minggu. Kowe ndek bojo ta sih? Dereng Gus. Loh,
Lah jerekmu njawab skincare duwene bojo, Ya kan calon, Gus. Calon. tapi wis duwe calon. Sampun. Kuwi ene sing gelem ya. Ya aku ya heran, Gus. Heran. Hai. Tapi wis muga-muga barokah ya Zip ya. Amin semoga barokah. Heeh. Kira-kira kapan-kapan sir ning mahku kono ora ning markas. Rencana nggih teng mriko Blitar. Pasti. Ya kawan-kawan, tapi alon-alon rasa kesusu. Nggih. Kali ini Kondisikan, ya. ditata fisike sing apik. Siap. Ning kono tak latih pencadar engko. Toto langkai Zip. Ya sing ngene Zip, ganti Siap. liyane ya. Matur suwun nggih. Wah, dia ijek wake tibakno beh. Tak entekne sik. Suwun nggih Gus. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis kono ning pawono mangan soto Zip. Sane. Omong panitia njaluk soto kono Zip. Beh omeh adoh Tegal gitu. Mas. Mesakne tenan lho Pak Dan niku. Oh jatahe komandan panganan. Ya Allah. Pare kayak ono wi pare cedek iki lho. Mas pare. Perwakilan siapa pare? Perwakilan apa perwakilan? Satu. Oh ya wis. Pare. Cek pare sik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Tina rumahnya mana Tin? Pare Gedang Sewu. Pare Gedang Sewu. Berapa orang Tin? Banyak ini tadi Gus. Berapa? Akeh. 8 orang. Wah, akeh men kuwi. Napa? Pak Kades Pak Ruswan. Nggih. Pak Ruswan kono Kades jenenge. Roslan. Roslan. Bener ora? Nggih. Saestu. Lah awakmu kok iso teko kene piye sampean Tin? Karo cah-cah iki. Nggih. Piye? Pengen kepanggil jenengan Gus. Pertama kali ini berarti. Nggih, pertama kali. Enggak pernah, belum tahu. Dereng biasanya kula ningali live jenengan teng YouTube. Oh, live streaming. Nggih. Terus imang numpak apa? Mobil. Nggih, nggih mobil. Rombongan berarti. Nggih. Urunan. Boten Gus. Bareng. Oh nggih urunan. Alah. Iki molah malih iki wati iki sangoni. Terus piye Tin niki mang kesane? Mane biasane delok live streaming saiki delok langsung piye? Druwedeg Gus ya Allah. Nyapa dredak? Kepanggih jenengan ya ampun. Kudu nangis. Nggih. Lah nyapa kudu nangis? Nggih. Terharu ngoten lho Gus. Oh, terharu, terhuru. Ya wis iki tak kei sangu awakmu. Turane mang 5.000-an iki, ya toh, sedekah dongakno iki yayasane Ar-Ridho iki dongakno santrine akeh. Nggih amin. Dongakno barokah. Nggih. Piye jajal? Semoga yayasan Ar-Ridho Mugi-mugi Yayasan Arido diparingi lancar ini. paringi nyapa lancarnya apa? Diparingi lancar. Ya wis lancar sembarange, Nggih, pusing lancar kowe ketoke. sembarange. Wis anjen aduh kok gedang sawukmu kono akeh to sing ST nyelian. Nggih, stenyel sedaya Gus. Poh, kabeh Nggih. lanang Saestu. wedok. Nggih. Wah akeh sing ngefan ngono akeh. Nggih, kuwatah. Salame ning bolo-bolo ya. Nggih, Gus. Wis muga-muga kapan-kapan iso ngaji ning gedang sewu. Skincare Nggih, pundi? amin. Oke. Ki skincare wis skincare dikeki sitok. Genroto kudung nggih. Iki kudung. Iki dari pedagang ayam Desa Butuh.
Iki skincare sitoke. Skincare dienggo sapa iki kok? Damel ibuke mawon, Gus. Oh, dienggo ibuke mawon. Lah kowe ra sir gawe sampean. Mboten. Mau wis putih. Yo. Heeh. Ejak kancamu iki gak ana mik. Nek kancamu gelem tak kei skincare sing kuwi mang lho wis putih mang lho lah. Ya, salam, Duk. Nggih, wis to nggih mik lah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namamu siapa? Nama saya Karina Rumahnya mana? Muneng Yayasan Arido. Wah, loh, kok muning piye to? Wah, Yayasan Arido. Berarti omahe kene. Nggih, Oh, lah kok kaya kenal karo Tina? nggih, Kenalmu kapan? niki wau. Oh. Terus sampean sapa jenengmu mang? Karina Gus. Celukane Rina to. Nggih, Rin, melok ngaji aku cek pertama iki. boten peng 7. Lah nyapa suaramu entek? Warane kula entek gara-gara bengok-bengok Gus. Bengoki Mas Danu. Aku ngefan Mas Danu. Nggih, Apane sing kok fan? Biarin. gantenge Gus. Wah. Kale suarane. Oke, lah suaramu yo padha karo Mas Danu. Nggih. Heeh, ya wis kayak skincare. Skincare apa? Ojo skincare Gus, aku rong nggih skincare. Oh ya wis, nganu kudung. Duwe, Oh ya wis. Duwe. eh, Beh, ya anjen matri tenan kowe iki. Oh, butuhe dhuwit wis iki turane iki ya. nambah sekolah Gus. Oh, iki turane Mang, Bu. Oke. Oke, ya wis. Andredek aku Gus. Heeh, demen ora dienekne Arido, Yayasan Arido ngenekne acara ini demen. Menpol Gus, aku iso budal jam 4. Wah, budale Mang jam 4. Matok inggon mriki. Wah, matheki generasi gini wong. Nggih. Lah, dodomu apa kuat sone kaya ngene iki? Nggih kedar-kedar Gus. Sesek ya. Nggih. Oh, ya Allah, tapi demen. Demen Tahun pol, ngarep Gus. enek neh. Nggih mugi-mugi enten nggih teng Arido. Heeh, ya Amin. wis, pun. Nggih, enek duit neh iki. Ya wis. Kuwi aku ae Gus duwite. Ya, aku tak tambah iki skin kayak apa iki? Udung. Jilbab. Ya wis udung. oke. Karo dhuwit emang ya. Matur suwun nggih Gus. Nggih, Rin. Beh, jamaah aku wis reno-reno. Nggih, oke. Arido dongakno apa yayasane piye dongakne? Mugi-mugi Arido tetep iso nanggap Gusida. Wah, nanggap. Iki kira jaranan. Rin. Beh, Very good, very well, Gusida well. apa wi artine? Well apa? Oh, baik. Very good, very well. Artinya apa to wi? Dereng ngertos ya Gus kula. Dadi kowe mek melok-melok wong. Nggih. Oke, Rin, kakek mangan bakso iki. Pak kula muwar moga iso percakapan kali jenengan. Oh, ya wis, kapan-kapan percakapane. Kapan insyaallah kula teng markas. Yo. Oke. Oke. Wis Rin, ngono selak ngantuk Rin. Nggih. Ganti kancane, jajane cek akeh Rin. Dunge iki Gus. Kuwi lho.
Sing kae nek kuwi nekmu Wirin. Matur suwun nggih Gus. Wirin. Mugi sehat. Duite kok nggih apa Rin? Damel sekolah teng MTS Balong. Wis muga-muga pinter Rin. Nggih. Salami ning kanca-kancamu ya Rin. Nggih. Ipun miki wehno Satgas Rin. Matur suwun nggih Gus. Nggih sami-sami. Tutup wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ke kudung ijo ke omahe ngendi sapa to ke? Wis semurung ke? Gung tau. Sing go gendera ning ndi? Wong tuwek. Sing kudung abang to. Wah, sing go gendera ijo gambarku ke, kudung abang. Heeh, kudung abang. Lunglungan gen cepet niki. Heeh. Tulung lunglungan. Ayo lunglungan tulung niki. Ah. Nggih, santai tenang. Malih dur presan tok iki. Ora apa-apa wis. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Namine Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Artati, Bu Tati, rumahnya mana Bu Tati? Jombang. Oh. Rabi wong kene. Boten. Terus Jombang Banten. berangkat dari Jombang. Nggih. Asli. Asli. Jam pinten berangkate? Jam 4. Jam 4. Teko kene jam 6. wah gelis ya an ya. Tuh. Jumbange pundi? Tebu ireng. Tiang pinten? Tiang sekawan pelas. Numpak? Numpak kol brondol. Wah, haula wala quwata illa billah. Kol gundul? Nggih. Kon Jombang. Nggih. Piye wi urunan? Nggih. Sak wong pira? Saya kelasnya, Pak. Niki rayatan kula, Pak. Sing nyupir bojone niki. Boten. Pak Wo, Pak Wo, Pak Wo. Kami tuane nyupir. Lah, jadi ini jamaah dari Jombang. Nggih. Mungkin para netizen sing delok jamaah dari Jombang Tebu Ireng berangkat ke Kediri Brondol. Ringin Rejo. Ringin Rejo itu termasuk Kediri bagian Selatan. selatan adoh mepet Blitar termasuk kene iki. Niku Jombang Tebu Ireng masyaallah. Mangkat jam apa teko jam 6. numpak kol gundul Nggih. wong 14. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Tepuk tangan. Loh. Apa ora kademen? Boten. Napa kok semangat pengen rene napa Bu Tati? Pengen kepetun jenengan, Gus. Niki pertama kali berarti. Nggih. Ya Allah. Tanggal piro ngoten kula teng Jombang tapi sore ketoke. Oh, nggih. Hadir. Hadir. Lah pertama ngertos kula teng pundi Bu Tati? Teng YouTube. Oh ning YouTube. Nggih. Terus niki kok ngerti jadwal ning kene piye? Niku Pak Wo, griyane Pak Wo ngriki. Oh Pak Woi bagian ngatur jadwal. Nggih. Oh ya Allah, hati-hati Pak Wo nggih. Pelan-pelan Pak supir, pelan-pelan Pak Wo. Nggih, kon Jombang sangoni kira iki. Kang 100. Benar jet.
Wes, iki dikeki napa niki penake? Niki biru niki dereng napa niki? Oh, biru sarung. Masa wedok sarungan, Pak? Ya engko diwene bojomu sing gondrong mangkan kenek. Pun katahe teng griya sarunge. Ya iki sarung enek. Iki sarunge kok ngendi, Mang? Haninjaya. Kok Ozzy kudung. Wes ngono ya. Nggih. Wis akeh iki wisan. Tambahi apa neh gen cepet gentek. Jangan. Skincare. Heeh, iki apa? Niki kudung. Wes, akeh tenan iki. Duite gen ra ceblok tak lebokne kudung sing coklat iki. 300.000. Alhamdulillah. Nek ge tuku bensin. Heeh. Pak Wo aman ya? Aman, Pak. Oke, aman Pak Wo. Ya Allah kami tuamu apian ngejak ngaji. Apa kok paksa ngono, Mang? Boten. Ya wes, niki durprese 3. Weh, luar biasa acarane kene loman-loman niki. Alhamdulillah. Niki perasaane pripun iso cethuk kula? Seneng. Senenge piye? Dredeg Pak. Dredeg. Kira-kira kapan-kapan melok pengajianne ora? Nek pas kula ning Jombang merapat Bu Tati nggo. Nggih. Arep bolo-bolo kami tuane kok jenenge. Pak Farid. Oh ya wes, ngojaan Pak Farid. Beh tapi hati-hati lho nggo kol gundul lho, Beh. Nggih. Bersiko tenan kok kuwi. Nggih. Ya Allah, saiki akeh tenan yo nggo kol gundul. Hati-hati lho nggih. Wis kok gak usah banter-banter sedengan nek. Oh nek nggo ejluk bokonge rompal. Heeh. Pokoke jamaah hati-hati sedaya lho nggih, kalem-kalem, santai, gak usah banter-banter nggih. Perapatan mandek. Jumalah banter. Nggih pun mboten mawon Bu Tati. Ada kata-kata yang mau diungkapkan ke Gus Ikdam? Ya kayak bojomu. Piye? Piye Jo? Ayo bojo. Cek. Oke. Tidak disuwuk barang. Piye? Beli panci di Pati. Ayo ngaji sebelum mati. Cakep. Matur suwun, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jombang mantap. Jombang mantap. Gus Idam jos. Oke. Enek-enek pun estafet nggih mike. Alhamdulillah. Enek-enek jane. Malang katanya ada Malang. Malang mana Malang? Yang Malang. Sidoarjo mana? Sidoarjo. Kamu Sidoarjo kamu. Ya wis kuwi Sidoarjo kuwi. Klaten. Wong wedok mriko Klaten. Nggih mantun iki ya. Kepengen ora? Waduh 11:30. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Dwi Eko, panggilannya Eko. Eko, rumahnya mana kok? Sidoarjo Kota, Gus. Sidoarjo Kota. Berangkat kapan kok? Tadi pagi, Gus. Tadi pagi. Nyampe sini kapan kok? Tadi nyampe sini 12:30. Terus langsung jujuk sini. Terus di mana? Istirahat di mana? Di rumahnya Pak RT. Loh, goleki jenenge Pak RT.
Boten Gus, niku kan mau kula tumbas es. Oh, Niku kula tumbas es Bu niki ken kula saged niki suwe ya. ah. Ngineting Pak RT mawon ngonten Gus. Oh, ya Allah Pak RT ini apian, tepuk tangan untuk Pak RT. Matur suwun wis ngayomi jamaah jauh-jauh dari Sidoarjo meluncur ke Kediri Selatan. Rencana ini langsung ke kolnya pelosok Gus. Alhamdulillah, muga-muga nggo barokah. Min, Nyapa kok demen kegiatan ngeten iki? Kerjane apa? kula tasik ngelamar Gus. Oh, cik ngelamar pekerjaan. Orang ngelamar DE. Ngonten Gus. Oke. Cuma tadi mantan ya tadi mantan Gus. Oh, percuma nek raga dadi mantan dadi mantannya kok demen majelisan ngeten iki kok. Nggih pertama kali kula tumut rutinan niku tanggal 27 Juni Gus. Niku Nggih. pertama kali. Lah kok niku kula demen. Terus Heeh. kula ulangi malih bidal terus sing sampean sakit teng pundi niku Gus? Rumah sakit. Boten sing teng napa mobil Heeh, pelosok Klaten. Klaten. Lah kula nangis Gus. Nyapa nangis? Nyawa kok? Soalnya sampean lek ngaji bareng kali jenengan iku saged dipahami Oh, mudah, saged mudah. nggih. Soalnya kula kan napa Gus? Teng desa niku ngaji kitab. Oh iya wis, oke kok. Sampeyan dikeki iki sarung Wadimor. Ya kok? Sarung Wadimor. Duit. Kemarin tetangga saya yang dari Sudimoro Tulangan itu mau ngundang jenengan nggih Gus. Oh, enggak tahu iya paling. Yang dapat tahun 2025 bulan Februari. Oh iya. 2020, muga-muga Ede sehat panjang umur ya kok. Amin. 2020 Februari entuke. Tapi nggih untuk semua yang mau ngundang saya ini penjadwalan sementara saya tutup dulu karena sudah sampai Februari 2025. Nanti kalau dilanjut mah ruwancu nggih. Nanti akan dibuka lagi pendaftaran mulai pertengahan 2024 untuk penjadwalan 2025. Paham ya? Jadi 2024 engko dibuka untuk penjadwalan 2025 itu pun setelah bulan Februari. Ngoten nggih. Pun niki enek duite 100 sarung kok. Matur nuwun Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Klaten ada Klaten? Ya, yang Klaten ibu-ibu itu pakai kacamata itu kayaknya Klaten itu. Ya. Ibu-ibu Klaten kayak Mas. Mbak. Ya, mbak-mbak Klaten peteng ra apa-apa wis. Wah ya Allah jan omahe wong-wong penuh niki nggih. Muga-muga masyarakat mriki daleme barokah sedaya. Lingkungan mriki mugi-mugi bakdo acara niki rezekine lancar kabeh. Sehat panjang umur kabeh ya Allah. Wong panggenan sakmene mbiyen iso tinggi ngaji ya Allah. Wong adoh-adoh tenan lho niki, musafir-musafir tenan niki, barokah insyaallah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mbak? Jessica. Mbak Jessica. Rumahnya mana, Mbak? Klaten. Klaten. Berapa orang Jessica dari Klaten? Saya sendiri kerja di sini dulu. Kerjanya di mana? Di Ngadirejo, Joyoboyo. Gor Joyoboyo. Kediri Mall. Kediri Mall. Ya daerah Jalan Joyoboyo niku, Bos. Berarti ini tadi berangkat dari Joyoboyo. Nggih. Oh, kerja di Kediri sudah berapa lama? Baru 4 bulan.
Baru 4 bulan ngaji sama saya. 1 kali ini. Biasanya lihat YouTube, kalau enggak TikTok itu loh, Gus. Berarti lihat TikTok sambil kerja Nggih. di Kediri Mall. Mboten mbok Gimana? kerjane di daerah Jalan Joyoboyo City Hub. Oh, nggih. Hub. Istihab, nggih. Kerja di situ biasanya kadang kalau longgar sambil lihat TikTok gitu. Nggih. Terus ini tadi kok nekat berangkat itu gimana? Penasaran apa piye? Nggih, penasaran nggih. Nggih. Penasaran, Gus. Napa kok kaya ndredeg ngono iki apa? Dredeg pol Gus niki. Piye perasaane piye? Saiki iso ngaji langsung iki. Seneng, Gus. Senenge piye? Nggih. Kaya tentrem. Soale asmarane lagi hancur. Wah. Tenang. Memang terkadang cinta itu kejam seperti itu. Ya harus sabar Jessica. Kadang sesuatu yang kita angan-angan alah kleru kabeh. Rasido. Iki kudung kok Ozi kudung. Tambahi skincare gendang teh. Ya, skincare tinggi sapa? Nggih kula no, Gus. Mantanmu mungkin kecewa. Tinggal rapi ya. Boten masalah restu. Oke, beda neton. Beda provinsi. Wah, beda provinsi. Ra masalah tak omongne Pak Jokowi, provinsi ini mantanmu, provinsi ini dipindah kok. Siap, Gus, matur suwun. Ya tak ngomongne ya. Nggih. Niki berjuang niki Jessica. Serah masalah. Sabar, Jess. Nggih. Sabar. Ora masalah. 4 tahun lho, Gus. Wah, nek hubungan 4 tahun. Nggih. Enggak masalah, lebih baik kalau memang tidak jodoh dipisahkan sekarang daripada dipisahkan ketika sudah menikah. Nggih, matur Gus. Ya, itu lebih sakit, Jess. Tenang, sabar, kowe wongku, ora usah khawatir. Nggih, Gus. Kerja kudu bangga semangat, Jess ya. Nggih, matur nuwun, Gus. Salam bolok ning bolo-bolo City Hub ya. Nggih. Salam. Wis awakmu muga-muga padang, ora usah susah. Masih minta sarung lho. Masih sapa wi? Pengertos. Ora kenal. Boten. Oh, hati-hati lho ya, Jess. Nggih. Ya wis kuwi mike wehno Satgas. Mantenan. Wis wengi lho, Cah. Selawatan sik. Nganu kosidan kuwi lho, kosidan apa, Mang? Lontong tahu. Yo Mas Danu yo. Gen ra kesel le. Ngajine wis kemang elekno. Gen marem wong-wong. Yo Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami
ayo manut gawe Gusti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad
Jeno enak ya Hadroh Pusat. Tepuk tangan buat Hadroh Pusat. Yang dungakne bolo-bolo Hadroh niki sehat. Muga-muga panggah rukun kompak nggih. Nyandungakne gen terus saged ngejak jenengan sedaya niki sholawatan istiqomah nggih. Alhamdulillah nggo sitok engkas wong endi gek wis mulai Lamongan sing di Lamongan. Oler panggung niku enten Lamongan. Yang mana? Orang Lamongan mana? Yang mana? Cewek ini tuh. Seneng, wanita. Wah, anak KKN. Salam, salam, salam. Cili men KKN. Ah. Sini sik diluk. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Namanya Iva Alfatur Rahma, Gus. Iva Alfatur Rahma. Iva rumahnya mana? Lamongan, Gus. Kok pakai ini panitia? Nggih, KKN Gus ten mriki. KKN, berarti sudah kuliah? Nggih, sampun kuliah. Oh, pertama kali ikut pengajian saya. Boten sampun 2 kali. Loh. Yang lainnya online Gus, soalnya ten pondok. Oh, teng pondok lihat streaming Nggih. apa TikTok. Ten YouTube kali TikTok biasa. Ngoten niku. Terus niki wau pripun alhamdulillah melok repot ngene iki piye? Rasane piye? Nggih. Mumet ngurusi wong sakmene mbane. Nggih, alhamdulillah kayak gitu, Gus. Kayak gitu gimana? Nggih. Komentarnya tentang Sabilul Toba gimana orang Lamongan? Ini tentang Sabilul Toba gimana komentar sampean? Suaranya tuh enak, terus pengajiannya juga enak, Gus. Suarane Seneng Hadroh kuwi. Nggih. Oh, seneng bunga. Oke, ya wis ngono ae. Ki sangu kayak ya kudung. Pun kudung kali skincare. Ya, wis ngono uangnya 100.000. Matur suwun, Gus. Mbak Iva ya. Nggih. Heeh. Terus kira-kira ada pesan dan kesannya hadir di tengah-tengah. Pesan dan kesannya untuk Desa Srodona, terima kasih atas semua pengalaman, terus kali kepercayaannya kepada KKN kelompok kami. Iya. Dan untuk pondok pesantrennya semoga lebih banyak lagi peserta santriwatinya maupun santri putra, dan semoga barokah ilmunya. Amin, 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 amin. Terima kasih ya untuk KKN dari kampus mana kamu? Kampus IAIN Kediri, Pak. IAIN Kediri. IAIN Siap. Mungkin ndang skripsi. Nggih, sampun mohon doanya, Gus. Nggih. Nggih. Pun makasih nggih. Nggih. Sampun terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pun wis entek duite wis beres. Pun dalu nggih. Wah, niki ditata manahe, ditata atine jenengan gen ora kedalon nggih. Ngajine lintu wekdal mengki disambung malih. Ngoten nggih. Wis muga-muga sehat, rukun kabeh. Muga-muga rezekine lancar kabeh nggih. Nggo, ditata manten ae, ditata atine nggo. Bareng-bareng hilas mantun niku istighfar, terus salat burdah, terus mengke donga ning atine dhewe-dhewe ngoten nggih.
Nggo ditata diselehne kabeh. Atine Ilahi las tulil si Oh